ilinga. Nyo wong donya wong donya padha ilinga manungsa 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 padha ilinga aja tumindak maneka warna ilinga marang sing kuwasa aja tumindak angkara murka limang waktu dolakonono. Wong donya padha ilinga manungsa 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 padha ilinga aja tumen wis kuwasa ngilingana sak padha-padha nek wis cukup padha amalo iku bekal besok nang swarga. Padha macul garap sawah timen subur yo padha kumpul aja wegan bareng nandur ing pekarangan Tegalan uga nang sawah yen wis panenan kanggo pangan nang sawah sing sregep dik jagane nek peceklik engko gak ono simpenan pangan aja sampe awak dhewe kerepotan yo padha macul garap lemah timen subur yo padha kumpul aja wegah bareng nandur ing pekarangan Tegalan uga nang sawah
Ajule tak gawane kirimane gawan mulih. Iya, Sak. Iya. Ayo, Dik. Ya, ayo. Tindak pundi Mbak Yu badhe tindak pundi Dateng peken, Mas. kati ngaren tindak ora numpak taksi dewean opo Mbak Yu ora wedi timbang nganggur kula gelem ngancani Kerasan, Mas, alias kebetulan. kebetulan sing kepriye Belanjane dasar rada kabotan. pancen kokean ngono Yen purun, Mas, Ya, piye? enggal-enggal gelem ngancani. ya mesti gelem Tekan ngomah kula gelem ngopahi. apa ya tenan kandem topel lekan golek momongan niki blonjo napa Mbak Yu badhe pindahan Ampun keramas sampean ampun kuciwa kula rondo anyaran ditinggal lunga. awan-awan lunga blonjo ning pasar paing perawan rondo kanggo kurapati penting Ning Semarang, Mas, Ye. tuku gelang apa anting-anting. dan rondo nanging dijamin kempleng Kempleng lho, Mas. tindak pundi Mbak Yu badhe tindak pundi kati ngaren tindak ora numpak taksi dewean apa Mbak Yu ora wedi timbang nganggur kula gelem ngancani Kerasan, Mas, alias kebetulan. kebetulan sing kepriye Belanjane, Mas, dasar rada kabotan. pancen kokean ngono Dik Yen purun, Mas, Ya, piye? enggal-enggal gelem ngancani. Ning opo ra gelem Tekan ngomah kula gelem ngopahi. topel lekan golek momongan niki blonjo napa Mbak Yu badhe pindahan Ampun keramas sampean ampun kuciwa kula rondo anyaran ditinggal lunga. awan-awan lunga blonjo ning pasar paing perawan rondo kanggo kurapati penting Ning Semarang, Mas, tuku gelang apa anting-anting. Najan rondo
keringet Ya, Jang. kayane si ora sampe mula wong riko wong wedok loyu tak jaluk kesadarane sing pinter ngatur belanjane. Nek nang kalihanda satapan penang klambine jo tanetenono mumpung sak modal lojak tawak-tawakno sana. Ya, Dik. Yen wis duwe bojo kang maren nono. Gawa kabah kate diselehno ana pedhet nang talenono babah tuwek pokok sugih bondo donya kadung kepepet dikapakno. Lah nek balap mobil kok paris jakar pring petung cak Darmaji Ya Cak, arupane ireng iso ae. jail metake loyuk Sulastri iku kurang ajar mula sing sopan santun cek akeh wong sing seneng. Saking penah rak sing kadacut. Mangan tahu gak atik petis budal manjak wani mlakune dadi wong ayu ojo suka nangis mundak-mundak ilang ayune. Lah nek cak sujak iku ngono Darmaji arek jedes kula babal kok akeh pote gak diejak dek kok mapan nangis bareng ditinggal lah kok awe awe Kang tak rewangi sing dodok sumur metu sumbere ramelu ngombe. Kang tak rewangi lojak sing karo kemer-mer. iya ya Dek. Kari senenge wong liya sing duwe. Durung jodone, Dik, sabar ae. Nek rambutan diwadahi piring nek nang kandangan cak bowo kok gawa pancing rambute arang cak bowo Apa Dik? kok dikriting Marine. bareng kudanan kaya kucing gering. Nang kali anak lo Darmaji lah kok liwat waru mula nek tuku kemoceng lombak Sulastri Ya, Jang. lah kok nang japanan pancene enak lo dek dadi kemanten baru longgo bersandeng gandengan tangan dagan Lang prekoning cak Darmaji Apa ya? nangklung nang kali. Ya Pak No. Sapa wangi gak kudu ngaton.
sayup-sayup krungu ana gending jula-juli disco. Dek Sulastri, Iya, Cak. aku tak dodol tuh kono ya, Dek. Iya, Cak. Susu ya jadi jaluk balik lho. Kene apa lo, Dek? Sirapeno kok gondol. Gak gondola mari patangan. Iya. Lah nek kene apa lo, Dek? Bojori kok ngambul-ngambul. Gak ngambil wes salah, Cak. Jangan-jangan Kene apa lo, Dek Sulastri? iya, Cak. Sirapeno kok gondol. Langkah gondola mari kutanan. Asik. Lah kene apa lo, Dek? Bojori kok ngambul. Langkah ngambula ora oleh tangan-tangan. Kene apa lo, Dek Sulastri? Jangkrik riko kok nyare. Langkah ngari'a mari penakilene. Kene apa lo, Dek Sulastri? Ya, Cak. Bojo penaka pore-pore. Langkah puri acak bawa mari penasanane. Nek nang pasar, Dek, kok tuku-tuku pacul. Mlaku-mlaku, Dek, kok nggawa brojol. Dasar ayu cak untune gengsul. Malih aku kudu melok macul. Ngadai areng lo, Dek. Kok ambek dedek ana kodho. Kok gawe kelambi. Mas Yong ganteng lombak Sulastri. Kok, Cak? Nek abape badhek. Arek wedok endi sing gelem diarapi. Nek nang pasar tuku sendok. Mula nek gawe celana cak nusul cacah. Dasar ayu rambute sak cengklok. Oleh kungu wasno sampe ketata becak. Nang karang geneng neng kulaan suun. Kulak tempe peh kok nang Kediri. Dasar ganteng-ganteng sopan lan santun. Mesti akeh arek wedok sing unggah-unggahi. Mangan sego lodeh sambel pedes ana jemek-jemek. Ana arondo apes. Ana rondo apes kok jare rondone teles. Mula kae tak demek. Katak wetenge mules. Sego jagung kok sak panci. Lah nek suruhe nang jero jublangan. Gorong-gorong wani rabi kae ditemek meteng rong wulan. Ana abang kok ketok ijone, ana damar ditutupi. Usik ya, kurang separuh. Ngakune bujang
kok ana bojone bareng mlebu kamar lah kok ditanggep entekno karek Didi nek piringe cak bawa kok digawe wadah ndok baje glondong nek urunge digawe bantal asik saking kepingine lo bokonge semok apa le lah kok sarunge